beliau ini adalah pahlawan nasional yang dulu menopang perjuangan Pangeran Diponegoro. Tanpa ada beliau, Pangeran Diponegoro tentu tidak akan sekuat dan sehebat yang berhasil membuat negara Belanda bangkrut. Belanda sampai bangkrut dan kemudian mengalami kekisruan di dalam negeri, efek kebangkrutan karena uangnya digunakan untuk melawan Pangeran Diponegoro. Sampai kemudian terjadi separatisme, lahirlah negara Belgia. Itu karena kehebatan perlawanan Sinuwun Banguntopo yang mendukung perlawanan Pangeran Diponegoro. Kenapa dipanggil Sinuwun Banguntopo? Karena beliau selalu bertapa dan mengajarkan juga bertapa kepada Pangeran Diponegoro, sehingga Pangeran Diponegoro memiliki ilmu yang tinggi, awas, permono, sehingga sulit sekali ditangkap oleh Belanda. Pada saat berunding di Magelang, kemudian beliau ditangkap, itu pun dengan cara yang licik sekali, tetap melalui upaya para Habib Syekh Ba'alawi waktu itu, yang melalui bujuk rayu dan ada upaya damai, dukungan dikatakan dari mereka. Akhirnya bukannya berunding tetapi ditangkap secara halus, artinya tidak langsung ditangkap terus diringkus, tidak, tetapi hanya ditahan supaya menunggu di tempat ini, waktu itu di sana di Magelang. Jadi seolah-olah itu bukan penangkapan, tapi lama-lama terus preteli kekuatan-kekuatan di sekitarnya, dan akhirnya Pangeran Diponegoro diasingkan ke Sulawesi. Itu awal mula. Jadi andilnya Ba'alawi ketika meringkus secara perlahan, bukan dengan perlawanan dan kekerasan, tapi dengan tipu muslihat. Dan beliau memberikan dana yang besar kepada Pangeran Diponegoro untuk perlawanan terhadap Belanda, dan Pangeran Diponegoro mendapatkan dukungan dari Nyai Ageng Serang sebagai salah satu ahli strategi perang yang pasareanya ada di sana di Kulon Progo. Nyai Ageng Serang itu salah satu tangki pemikir, salah satu supporter untuk mengatur siasat strategi perang, dan itu luar biasa. Jadi ada tiga pilar kekuatan, yaitu Sinuwun Banguntopo, kemudian Pangeran Diponegoro, dan Nyai Ageng Serang. Nanti suatu saat panjenengan kita ajak untuk marak sowan ke Nyai Ageng Serang, wanita yang hebat dan luar biasa. Bukan meremehkan ya, tidak sesederhana apa yang disimbolkan sebagai emansipasi wanita yang bisa baca tulis. Ingat ya, itu simbolisasi yang memang dibuat oleh Belanda untuk mengkerdilkan kaum wanita Indonesia dengan cara memberikan contoh wanita yang bisa baca tulis itu udah hebat sekali, hak-haknya seperti laki-laki ya, itu R.A. Kartini. Padahal jauh sebelum era Kartini ada Nyai Ageng Serang, ada Cut Nyadin, ada Cut Mutia, ada Dewi Sartika. Itu era perlawanan penjajahan. Zaman dulunya lagi ada siapa? Ada Ratu Dyah Suhita, ada Ratu Tribuana Tunggadewi, ada Gayatri Rajapatni, ada Maharani Sima. Itu wanita-wanita yang hebat. Maka dari itu, karena kita nyekar dan tahu sejarah, maka sebagai kaum wanita jangan merasa bahwa wanita Indonesia itu emansipasinya hanya bisa baca tulis. Wanita Indonesia itu luar biasa, punya sejarah menjadi pemimpin besar, nggih. Makanya nanti setelah tiba Titi Wancine, Nusantara ini akan menjadi mercusuar dunia kembali seperti di riset zaman dulu ketika pemimpinnya seorang wanita, bukan laki-laki. Itu seperti mengulang sejarah ketika abad ke-5 ke abad ke-4 pada saat kepemimpinan Maharatu Maharani Sima, era kerajaan Medang. Itu yang sangat adil, tegas, tidak menggunakan politik belah bambu. Yang bawah diijak, yang atas diangkat, sing cilik-cilik dibleki,
dibebani pajak tinggi, sing elit malah do ngemplang pajak, boro-boro ngemplang malah nilep. Nah itu yang keterlaluan banget. Jadi ini sebagai contoh, kita tidak hanya marak sowan menghaturkan atur sembah pangabekti, juga menghaturkan rasa hormat dan terima kasih, mencontoh perilaku yang luar biasa para leluhur bangsa, para perintis Nusantara ini, ya diantaranya yang ada di hadapan kita, Sinuwun Banguntopo yang diasingkan sampai sedo di Maluku, di Sulawesi bersama Pangeran Diponegoro, tetapi dipisah hanya dari Sulawesi ke Maluku. Nah setelah itu beliau dipulangkan lagi oleh keraton, diambil lagi kuburannya di sana untuk dipindahkan ke sini. Itulah perjuangan yang luar biasa, beliau menjadi pahlawan nasional. Maka Romo Mami selalu muhun panjenengan semua, anak-anak semua itu menjadi satria ning nagari, menjadi wanuta utama yang bisa jejekake saka guru bangsa, yang bisa meneruskan cita-cita luhur para leluhur yang belum terwujud, sehingga nanti Nusantara untuk meraih kejayaan itu bukanlah impian dan utopia, tetapi merupakan sesuatu yang real dan bisa terjadi dimulai dari kesadaran generasi penerus yang punya kesadaran tinggi, yang kembali pada jati dirinya, yang dimulai dari kita-kita ini. Nanti gambaran seperti apa generasi bangsa yang layak ideal untuk menegakkan kejayaan Nusantara ini, ya yang seperti ini. Maka diistilahkan kebo mulih menyang kandange, berduyun-duyun para generasi bangsa kembali ke jati dirinya, mulih menyang kandange, yaitu yang dimaksud kandang itu ya rumahnya Nusantara, ya jati diri bangsa ini. Nanti haturkan karena sudah dengan pemahaman yang lebih luas, ketika panjenengan semua nanti atur sembah pangabekti sungkem tentu dengan rasa yang lebih dalam, dan disitulah ada yang namanya hikmah atau manfaat yang besar, karena akan bisa menyerap energi yang besar dan menyatu ke dalam jiwa raga menjadi daya kekuatan yang akan menopang langkah hidup kita semua masing-masing. Seperti itu. Jangan lupa nanti haturkan matur nuwun dan nyuwun sawab berkah pangestu beliau. Eyang menika sampun kula aturaken kados menapa ingkang eyang suwun, nggih menika pisang sanggan ingkang sae, lajeng jenang katul, ugi semur daging, semur lidah ugi sampun katuraken dumateng eyang sampeyan dalem ingkang sinuwun pakubuwana ingkang jumeneng kaping 6, ugi para leluhur eyang-eyang sinuwun pakubuwana ingkang kaping 7, kaping 8, kaping 9 saha garwa putra ingkang sumare wonten ing bangsal kaping 9 mriki. Marak sowan kula sak brayat menika nyuwanaken ugi anak-anak kula ingkang samangke badhe matur piyambak-piyambak. Kula suwunaken sawab berkah pangestunipun, mugi dados tiyang ingkang linangkung waskita lan permana, dados satriyaning nagari, dados wanita utama ingkang saged njejekaken saka guru bangsa, ingkang saged nerasaken perjuangan para leluhur, lan dados putra wayah ingkang pantes nampi anugrah agung. Kabul. Mugi anak-anak kula sedaya ingkang dalu menika saged marak sowan, menapa dene ingkang boten saged marak sowan, ugi sederek-sederek ingkang sami nderek ulu bekti nanging boten saged marak sowan, saking pundi papan kemawon kula suwunaken sawab berkah donga pangestunipun saking para leluhur agung ingkang sumare wonten ing Pajimatan Agung Imogiri, Eyang Kanjeng Sultan Agung Prabu Anyokro Kusuma, Kanjeng Ratu Batang, sak pangandhap sedaya para nata ingkang sumare wonten ing Pajimatan Agung Imogiri, lan ugi dumateng Eyang
ingkang sinuwun sampeyan dalem, sinuwun pakubana ingkang kaping 6 saha garwa putra, sinuwun pakubana kaping 7 saha garwa putra, kaping 8 kaping 9 saha garwa putra. Mugi sawab berkah pangestunipun sageta sumrambah tumedhak wonten jiwa raga kula sumrambahipun anak-anak kula ingkang sakmenika saged marak sowan, ingkang boten saged marak sowan, sederek-sederek kula sedaya ingkang nyengkuyung ingkang nderek ulu bekti atur sembah pangabekti nanging saking ketebian boten saged marak sowan. Mugi tansah pinaringan wilujeng rahayu kang tinemu, bondo lan bejo kang teka saking kersaning Gusti, jinurung kasengkaken dening para leluhur. Matur sembah nuwun Eyang, mbok bilih wonten kirangipun anggen kula matur nyuwun agunging sih samudra pangaksama, sepindah malih ngaturaken agunging panuwun sampun kersa tansah jangkung jampangi lampah kula sabrayat. Ingkang pungkasan anggen kula matur Eyang, ing sakmangke mbok bilih kawontenan bangsa menika badhe wonten kedadosan ageng, wonten ontran-ontran, wonten bencana alam menapa kemawon, sakmangke kula suwun anak-anak kula sedaya ingkang kula sebat sampun kula sebataken kala wau paringana kawilujengan jati ateman mulya, mulya ateman jati, tansah nyandung nyampar sekar cempaka mulya, sak tiba-tibane tansah nemu bejo wilujeng, lan mugi-mugi menawi sedaya menika kedah kedadosan kula nyuwun mugi ing samangke boten wonten kurban jiwa raga, lan samangke bangsa menika saged mentas saking reridu saking bebayagung nelasaken jaman kala bendu, lan ingkang samangke saged pinanggih jaman kala suba kanthi wilujeng sedayanipun pikantuk lan kesinungan anugrah agung. Kabul, kabul. Ibu Bumi Bebangkoso, Nyai Among Kyai Among, Nyai Slamet Kyai Slamet, Nyai Biru Kyai Biru, Nyai Jogorogo Kyai Jogorogo, Kakang Kawah Adi Ari-ari, kadangku kang lair nunggal sedina lan sewengi. Sedulurku papat kiblat kelima pancer, sun rewangono maneges marang Gusti ingkang akarya jagat. Ong bilahing sekaring bawana langgeng, duh jagat dewa Bathara ugi para leluhur agung Nuswantara. Kanthi manunggaling cipta karsa jiwa sukma kelawan rasa, sun suwunaken rejeki ingkang kathah sumrambah lumeber dumateng sederek-sederek ingkang caos ulu bekti, dumateng tiang sepuhipun, dumateng para leluhuripun, lan mliginipun dumateng para leluhur agung ingkang sumare wonten ing Pajimatan Agung utawi makam Raja-Raja Mataram ing Kapanewon Imogiri Bantul. Ana kepareng kang maha kuwasa sak pinuwunku kinabulan ciptaku dadi pangucap dumadi saking dayaning Hyang Widi. Sederek-sederek ingkang asmanipun kasebat menapa dene ingkang boten kasebat, ingkang saged marak sowan menapa dene ingkang nyambung raos saking pidalem piyambak-piyambak. Inggih menika Bapak Sihono, Ibu Pramawati Yustiana, Ibu Maria Raimunda, Bapak Filipus Imamka, Bapak Aditya Eka, Bapak Joko Sutono, Bapak Suyono, Ibu Yuni Nurfianti, Bapak Adi Indra Lumakso, Bapak Hari Gunawan, Ibu Vernida Susianti, Bapak Ibu Novi Gunawan, Bapak Sunartawi Kanta, Ibu Ani Juliani, Ibu Pradita Oktaviani, Bapak Iketu Catur Wiguna, Ibu Nanin Farida Iswah, Bapak Andrian Candraha, Bapak David Santoso, Bapak Marskal Kurniawan, Ibu Hartuti, Ibu Endang Purnoningsih, Bapak Andi Kartikayana, Bapak Dwi Novian, Bapak Muhammad Aswanto, Ibu Mistiah, Bapak Ananda Yuda Sanja, Ibu Ningsih Dewi Sumaningrum, Bapak Irwan Cahyo Budi W, Ibu Endang Ayuning T, Bapak Agus Widodo, Ibu Elizabeth Eka Novi, Ibu Arum Wardani N, Ibu Luh Putu Gede Desi, Bapak Franciscus Kaverius Wahyu Nugroho, Ibu Ainur Rohiyah, Bapak Mat Arifin, Bapak Joko Nugroho, Bapak Awaludin Alfianto, Bapak Brian Riga Pradana, Bapak K. Heri Nugroho HS, Bapak Iwan Saputra, Bapak Taat Taufik Hidayah, Bapak Agus Triyono, Bapak Gede Swayambu Tidar,
Bapak Rahayu Budiha, Ibu Eka Desi Wardani, Bapak Muhammad Ansori, Ibu Saptariasari, Ibu Icu Nurhomana Dewi, Ibu Siti Nurkhotijah, Ibu Kartika Primasari, Ibu Dwi Karyanti, Bapak Eko Wahyu Sasongko, Ibu Tina Minarni, Bapak Witoyo, Ibu Ni Putu Sulistri, Ibu Anissa Santika Dewi, Ibu Heni Maisaroh, Bapak Aziz Asrori, Ibu Maria Adrianti P, Ibu Siti Asomah, Ibu Indriani Setiani, Ibu Anisri Lestari, Ibu Ratna Kartika P, Ibu Monika Mayangsari, Bapak Reno Arbian, Ibu M Regita Diah P, Ibu M Yekti Mariani, Insinyur Sucahyo Kurniawan, Bapak Dias Wiluda, Bapak Raditya Irawan Basal, Ibu Istinarini Rukun, Bapak Daru Tias Wibowo, Ibu Retno Wulandaru, Ibu Lucia Sri Prihastuti, Bapak Ahmad Sodik, Bapak Suselo, Bapak Sucio, Ibu Liliana Tirtajaya, Bapak Roni Sutrisno, Ibu Endang Sunetik. Ugi nyuwun donga kanthi jangkep saking sederek-sederek Leoner Revel Rahayu Romo nyuwun pambiyantu pandonganipun kagem Nduk Teresa Nailan Pratanda supados kaparingan berkat pinayungan saged pikantuk solusi bab sekolah. Teguh batin sabibaripun kenging masalah ingkang damel wirang piyambakipun nyuwun sanget pambiyantu pandonganipun. Saking Zahwa Putri salam Rahayu Romo nderek ulu bekti nyuwun pangdonganipun kagem Wahyu Nugroho supados lancar usaha lan rezekinipun sehat ugi kewajiban-kewajibanipun lunas matur nuwun saderengipun. Saking Tati Yuniati salam Rahayu Romo nyuwun pandonganipun kagem keluarga kula tansah pinaringan sehat lan pangayoman saking musibah bencana menapa kemawon ugi keparingan rezeki ingkang berkah matur nuwun. Saking Bapak Didin Safrudin Rahayu sagung titah dumadi saya dan keluarga bisa selamat, dapat kebahagiaan, berkelimpahan rezeki dan selalu dapat bimbingan dari semesta atau para leluhur Nusantara. Dari Maria Adrianti Purnama Santi Rahayu salam Rahayu Romo nderek ulu bekti nyuwun pandonganipun supados Purnama Santi dipun paringi kelancaran urusanipun lan dipun paringi kelancaran rezeki. Saking Bapak Joko Haryanto salam Rahayu Romo nyuwun agunging pangapunten badhe nyuwun pandonganipun panjenengan kagem Ibu kula Romo Ibu Marini. Ibu gerah sampun wonten 3 sasi. Mugi-mugi kanthi lantaran wasilah pandonganipun Romo Ibu kula enggal diparingi mantun matur sembah nuwun. Bapak Nur Cahyo sugeng Rahayu Romo badhe nderek ulu bekti nyadong sawab berkah pangestu diparingi sehat lancar lan kathah rezekinipun kagem keluarga Bapak Sucahyo Kurniawan matur nuwun. Saking Edi Wadi Sampurasun Romo, saya dari Bandung selalu mendukung Romo untuk semuanya selalu dalam selamat pidunya wal akhirat, sehat jasmani dan rohani, bagjo lahir dan batin. Salam Rahayu. Saking sederek Durian Runtuh salam Rahayu Romo nderek ulu bekti lan nyuwun pandonganipun mugi keluarga kula tansah angsal bimbingan lan pengayoman leluhur agung, khususipun leluhur ingkang sumare wonten Pasaran Agung Imogiri. Saderengipun matur sembah nuwun Romo menika Zaini saking Semarang. Saking Dwinov Rahayu Romo nyuwun sawab berkahipun para leluhur. Kunjuk donga kagem Budhe Bulik Pakde anak putu saking keluarga kula Bapak Sugianto lan kawula Dwi. Mugi-mugi tansah pinaringan berkas waras, ayom-ayom tentrem lancar rezeki lan sedayanipun tansah antuk kabejan lan karahayon. Dipun tebihaken saking Bilahi selamat sedayanipun amin. Rahayu Rahayu Rahayu. Saking Ibu Heni Maisaroh salam Rahayu Romo nderek ulu bekti nyuwun pandonganipun damel keluarga sedaya diparingi keselamatan, kelimpahan rezeki, kesehatan, keberuntungan dan putra-putri ingkang cerdas dan budi berketi luhur. Saking Atika Sukarti Swastiastu Romo kula Sukarti wonten Jogja mohon didoakan supaya cepat kepanggih jodoh kula kalian nyuwun supados Bapak Ibu kula sehat dan panjang umur. Swaha.
Saking Masiko, rahayu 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 nyuwun pandungane kagem sedaya keluarga saking Trah Prawira Karni. Mugi-mugi tansah pinaringan rejeki ingkang halal, kathah lan barokah, tansah pinaringan kelancaran lan kabegjan. Saha gesang ingkang ayom-ayom tentrem kerta raharja, bagas waras tebih saking sedaya balak bencana. Amin ya robbal alamin. Saking Sugiyati Batu Jajar, rahayu rahayu rahayu, minta doanya supaya sehat selamat, jualan usaha lancar laris, rezeki berkah barokah. Amin. Terima kasih Romo Sabdo Langit dan Ibu serta semuanya. Saking Ibu Mariani Aja, rahayu Romo, nyuwun donga sawah berkah dalem sak keluarga Ibu Maria Nani Sutarni sak keluarga. Ugi nyuwun sawah berkah saking sedaya leluhur agung ingkang wonten Imogiri. Mugi tansah pikantuk kasinungan. Sembah bekti kawula Rama matur sembah nuwun. Saking Terit kula nuwun Rama nyuwun sewu. Kula nderek ulu bekti nyuwun donganipun Rama untuk kula dan ibu kula nggih. Matur sembah nuwun Rama, rahayu rahayu rahayu. Saking Bapak Marwoto, rahayu Rama tansah nderek donganipun. Mugi tansah pinaringan bejo rahayu wilujeng selamat wonten papan pundi kemawon. Kula Marwoto sak keluarga saking Semanung Gunung Kidul. Saking Bapak Bambang DNP, rahayu Romo Sabdo sugeng enjing. Kula nderek ulu bekti dereng saged nderek marak sowan wonten Pajipatan Agung Imogiri. Mugi sawah berkah pangestu leluhur agung. Mugi tansah mayungi gerak langkah kehidupan kita semua. Guyub rukun adem tentrem khususipun kagem keluarga besar Surya KKS, keluarga besar Eyang NG Josentono, keluarga besar Eyang NG Honggo Purtomo, putra wayah Trah Partorsan lan putra wayah Trah Sudiro Wiyanan. Saking Setan Alas nitip doa buat mertua saya Bapak Paiman Romo yang sedang patah kaki, semoga cepat sembuh, matur nuwun. Saking Novan Guritno, rahayu Romo Sabdo Langit dan keluarga, mohon doakan agar ibu saya selalu diberkahi kesehatan, begitu pula saya dan istri saya diberkahi kesehatan, rezeki material dan spiritual yang lebih baik dari sekarang, serta keselamatan, kesejahteraan dan kedamaian bagi kita semua. Terima kasih banyak Romo. Saking Lili Sudaryati, salam rahayu, mugi kanthi pisuwanan ageng samangke ndadosaken slamet bagya mulya sedaya warga ing tlatah Nusantara lan nyuwun pandunganipun Rama mugi sedaya ruwet rentenging gesang enggal saged tuntas lan mentas. Nyuwun pandonga saking Rama, matur nuwun. Saking Nusantara Official Channel, rahayu rahayu rahayu, dalem nyuwun donga khusus kangge ibu kula dalem ingkang paring nami, mugi enggal saras saking sakitipun, nuwun. Saking Irwan Cahyo, rahayu Rama, nyuwun dalem sewu nderek ulu bekti, nyuwun sawet donga pangestu kula keluarga tansah pinaringan bagas waras gangsa rezeki dipun gampilaken sedaya perkawis, matur nuwun Rama. Saking Suparti, salam rahayu Rama nderek ndedonga saking Ketebian, mugi paringan lancar bumi pertiwi adem ayem tentrem, seger waras kuat selamat sedayanipun. Saking Elizabeth Cahya, rahayu rahayu rahayu. Rama dalem nderek ulu bekti nyuwun didoakan untuk anak saya Sisilia Hardita Masi agar hidupnya sukses dan diparingi selamat. Juga untuk penjualan rumah dan tanah kami di Bintaro Tangerang dapat segera laku, matur nuwun. Saking Ditavia Okta, rahayu Rama, saya ikut ulu bekti titip doa Rama untuk keluarga besar Ibu Indarti, keluarga besar Ibu Irna Rahayu, keluarga besar Ibu Titik Mardiati, untuk Ibu Titik Sutirah dan keluarga besar, dan Mas Dinar Pramadya Putra, agar terhindar dari mara bahaya apapun, diangkat penyakitnya, disehatkan kembali, berkah barokah pekerjaannya, dagangannya laris dan lancar rezekinya, amin. Saking Mas Yono, rahayu Rama, nyuwun sawab pandunganipun sedaya, mugi keselamatan kang wujud sejati tentrem. Saking OOTHB, matur sembah nuwun Rama Sabdo Langit, mohon didoakan untuk kebaikan saya Indra Rosi, ayem tentrem waras selalu dan sugih rezekinya.
Saking kebun Mbak Desi, Rahayu Romo, saya nderek ulu bekti, mohon didoakan agar sekolah tempat saya mengajar ramai banyak muridnya. Amin, matur nuwun Romo. Saking Dori, salam Rahayu Romo, saya dari Bali. Loh putu gede Desi Anggraini, ada sedikit urun acara minta didoakan. Gampang dapat rezeki, sehat bisa mengerjakan tugas dari atasan dengan baik. Keluarga sehat, dan yang penting negara kita aman sentosa. Mohon maaf banyak permintaan Romo. Arif Asa Putro. Ingkang sepindah Cuk Fajar Kristianto Kopsa Widyaningsih Arif Asa Putro Afito Asa Putro, mohon didoakan. Kehidupan saat ini semuanya selaras sesuai kepentingan dan dicukupkan segala urusannya. Matur sembah nuwun berkah dalem Rahayu. Saking Raditya Baksal, Rahayu Papi Sabda Langit dan Mami Untari, kiranya berkenan mendoakan agar kami sekeluarga sudah pantas memperoleh kesinungan, keberuntungan dan berkat semesta, serta bimbingan para leluhur agung Nusantara agar bisa melewati semuanya dengan selamat dan menjadi pribadi manusia yang urup. Kabul. Salam sehat berbahagia dalam berkelimpahan rezeki untuk Mami Papi sekeluarga beserta para sedulur KKS lainnya. Saya Raditya Irawan Baksal, istri Widi Milani, putra Praiso Damai Hawari Saputra, matur nuwun. Ari Arum Wardani, Rahayu Romo Sabda Langit, nyuwun pangestu bisa dilancarkan dalam penjualan rumah kami dan nyuwun keselamatan, kesehatan dan kelimpahan untuk anak-anak Aryo Widoro Jati dan Rayendra Wicaksono beserta keluarga mereka. Matur nuwun sanget untuk kesempatannya. Saking Nin, Rahayu nderek ulu bekti Romo, nyuwun pandonganipun kagem sedaya keluarga Suliatim lan Kusno Gunawan, mugi-mugi tansah pinaringan kelancaran, kabegjan saha gesang ingkang ayem tentrem kerto raharjo, bagas waras tebih saking balak lan bencana, amin ya robbal ngalamin. Saking WD Musik, nyuwun sabdonganipun Romo dumateng sedaya keluarga Bapak Pawiro Dono. Saking Sinta Hal Risoh, salam Rahayu Romo, kami sekeluarga Didik Prasetyo Sintah Risoh Arfan Elbara Wisang Ali Hawis Bramastya. Mohon didoakan rezeki lancar, kesehatan, urusan dunia dicukupkan, dan urusan hutang piutang yang sedang kami berusaha untuk lunasi segera lunas, matur nuwun. Saking Perut Endut, Rahayu Kisabda nyuwun sawab dongonipun untuk anak saya Ananda. Semoga senantiasa mendapatkan keselamatan, ayem tentrem, lancar rezeki dan dimudahkan jalannya mencapai cita-citanya, matur nuwun Romo. Saking Novi Hendrawati, salam Rahayu Romo, mohon didoakan supaya keluarga saya, khususnya anak saya Henry dan keluarga kecilnya Novi, hidupnya bahagia lahir batin, dan untuk negeri Nusantara ini aman, damai, tentram. Terima kasih Romo. Dari Santika Agung, Om Swastiastu, Rahajeng Wengi Romo matur suksema, wedaranya izin titip doakan keluarga anak Agung Nyuman Santika. Saya Niwayan Santiani, anak Agung Sintia Maharani, anak Agung istri Kumala Dewi, anak Agung Nyuman Cantika Tri Pratnya Dewi, Sagung Putuwati, dan orang tua kandung saya Iwayan Bawa, Ni Nengah Wartini beserta keluarga, untuk Nusantara dan semua makhluk hidup di alam semesta ini. Didoakan selalu sehat, selalu beruntung di setiap langkah kehidupan, dihindarkan dari semua bala apapun bentuknya, dan untuk Romo dan keluarga besar Surya KKS selalu dianugerahi kesehatan dan selalu beruntung. Ampura Romo terlalu banyak permohonan, astungkara swaha, acara marak sowan berjalan lancar, tidak kurang satu apapun. Salam Rahayu, salam hormat dari saya Niwayan Santiani, matur suksma. Dari Handoko, salam Rahayu Romo, mohon didoakan buat saya dan keluarga besar dari Trahki Juru Martani, selamat lahir batin dan selalu dalam lindungan Allah SWT, matur sembah nuwun Romo. Saking Piksi Moci Romo nun sewu ikut ulu bekti, matur nuwun Romo. Saking Ningsih Dewi, izin mohon doa sembuh dari sakit atas nama Sinta Nurhayati yang kedua
kedua Raffi Kopra, yang ketiga Sri Sulam Titi. Mohon doa agar supaya kuliah cepat lulus atas nama Ningsih Dewi Sumaningrum. Terima kasih. Saking Indi Hendri, titip doa Romo untuk Bahtiar Effendi, Gari Mahdavikia, Silvan Salum, Kesia Karenina, Frederick William, James Samudra, supaya pekerjaannya kembali lancar. Matur nuwun sanget Romo. Saking Aditya Hermawan, nyuwun sawa pandongane supados pikantuk keselamatan maring keluarga besar Bapak Jaman Sumardi, Ibu Rizkyana Prehdayanti, Ibu Irviana Trisni Astuti, Aditya Eka Hermawan dan seluruh keluarga besar. Saking Asna Wiasnawi, Pamuji Rahayu, mohon doanya semoga diberikan momongan putu anak perempuan pertama saya. Sampai tahun ke-6 belum juga diberikan momongan. Saking Zian Madiun, Rahayu Romo Sabdo Langit, tolong buat doa Mas Pur Grosir Bunga Madiun dilancarkan rezeki dan keselamatan bagi kami sekeluarga. Para pemirsa YouTube Surya KKS dan sedulur-sedulur semua yang ikut secara langsung maupun tidak langsung dalam acara pisuwanan, yang bisa nderek ulu bekti maupun yang tidak bisa, mugi sawa pangestu Kanjeng Sultan Agung Kanjeng Ratu Batang Tuwin Sagung Poronoto ingkang sumare wonten ing Pajimatan Agung Imogiri, ingkang tansah winantu dadosna jimat paripih ingkang handayani kasantosaning gesang lan minangka dados margi kautaman kesinungan anugrah agung dumateng sederek-sederek ingkang sami atur ulu bekti. Mugi saklampahipun samya pikantuk wilujeng rahayu kang tinemu, bondo lan bejo kang teka, jumbuh kang ginayuh, sembodo kang sinedya dadi ingkang tansah pinuji. Sepindah malih keparengna kula ngaturaken agunging panuwun, mugi sawa pangestu Kanjeng Sultan Agung Kanjeng Ratu Batang Tuwin Sagung Poronoto ingkang nderek sumare ing Pajimatan Agung Imogiri dados jimat paripih ingkang ngandayani kasantosaning gesang piyambak-piyambak dalah sakulawarganipun. Mugi sederek-sederek kasebat lan ingkang boten kasebat tansah nyandung nyampar sekar cempaka mulya wonten ing situasi lan kondisi kados menapa kemawon. Mugi dados janma utama ingkang dados pepoyaning kautaman lan tansah winantu ing karahayon tuwin kebak kabegjan. Kanthi ulu bekti menika pinangka wujud setya tuhu dumateng para leluhur agung sedaya ing pangajap sederek-sederek samudaya pantes tinulat tinulodo kadunungan lan kesinungan anugrah agung wahyuning alam, jumbuh kang ginayuh, sembodo kang sinedya dadi kang tansah pinuji. Mugi antuk berkahing hyang widi tansah pinaringan wilujeng rahayu kang tinemu, bondo lan bejo kang teka, ora lokak rezekine malah tansaya kebak, sugih ati, sugih ngelmu, sugih bondo lan makmur lair batinipun lan mliginipun ingkang nembe nandang gerah. Mugi enggal pinaringan daya kekiyatan saking para leluhur agung ingkang sumare ing Pajimatan Agung Imogiri, saengga enggal pinaringan dangan sehat bergas waras kalis saking sedaya lelara penyakit lair batin lan sedaya siku bebendu menapa dene lelara ingkang asalipun saking seja ala tiyang sanes. Sugih hati, sugih ngelmu, sugih bondo, sugih selamet. Sabdaku dadi pangucapku dumadi saking dayaning Hyang Widi jagat dewa Bathara handayani kekiyatan donga lan pangestu dumateng sagung sederek-sederek sedaya. Rahayu, rahayu, rahayu. Suradira Jayaningrat lebur dening pangastuti. Rahayu sagung titah dumadi. Jaya Jaya Wijayanti.